Awas saja dek, geger. Surang amuk. Ojare wong pinter alas kang subur pinangka pager bumi mure alam tetap lestari. Aduh Gusti kula nyuwun pangapura kula niki sampun kadadosa. Aduh Gusti ingkang maha kuasa nyuwun kuat saking kodha pangancana rasa ingkang kelor tonggang saking bangsa aja jangkrak lan aja loyo bareng urip golek dalan padang sujud syukur wonten ngarsaning pangeran.
Thank you.
Rangasena. Masuk Pak Eko. Oh. Yo. Caca. Oh. Ayo manambah marang Hang Maha Kuwasa, jaman wis tuwa narkoba sing kirana tresna agama yen pengin umurmu dawa hidup di dunia memang banyak godanya, hanyalah iman yang bisa menolongnya. Hai kaula muda, kamulah yang waspada, jangan tergoda yang namanya narkoba. Itu narkoba sudah merajalela, obat bahaya muncul dari neraka. Jangan dimakan, kamu bisa disidang. Jangan dibawa, bisa masuk penjara. Hai orang Indonesia, kamu dijajah narkoba, larangan agama